Andi? Pengajian ya Allah. Pengajian malam minggu ki nang ndi lek pengajian? Kene gitu. Delok bukaan tasnya kok nggo tas barang napa? Oh, pengajian kene kowe kok nggo tas. Buka. Apa sih ya Allah? Bukaan salah. Cepet. Delok apa itu? Apa pengajian kok kaos barang? Delok bukaan kuwi sarunge. Lek teles, Mah. Bukaan sarunge. Delok jajal, anek apa njero sarung kuwi? Napa conoan barang? Ora kira udan kene kono. Lek apa? Lek apa? Lek iki lho. Lek piye? Lek kangelan. Lek karaoke penak lek nyepot sarunge. Terus penak ganti kaos. Ya Allah. Mlebu kamar. Selasane ndi ning ndi ning omah ae. Beyuh ayune, ndahne ora rasane kaya apa. Suwer, sumpah mereka ketagihan. Lah dalalak tenan. Aja jajal lo. Maksudnya kayak gorengan kalau Gorengan gone Mbok Siti kayak gurih pol suwer. tak kira gorenganmu. Rasane jan. Yo, kok jare. Khusus buat janda, semangat ya kerjanya, jaga diri baik-baik, semoga sehat selalu. Buat istri orang, bodo amat, arep loro, arep ora, kan ada bojo nih. Hidup janda. Matane tenan. Wong sing biasa ae lho, masa kecil kurang bahagia apa iki. Ya matane pece apa piye to? Kok iso ya lho? Ya iso, Lah wong kowe masa gerang melu kurang bahagia. aku lho bahagia nek wis iso nyanding sliramu. Arepo ireng koyok kecap bango mbok yo ben. Sepenting soal rasa tidak pernah bohong. Oh, foto iki. Alah sombong, eling urip ikur pisan. Alah, lah sing urip sapa ngigur pisan kan nggonmu to, liyane ora. Lah sempul.